guys. Saiki awake dhewe arep kolaborasi karo Sinema Desa. Aja lali di-subscribe channel Sinema Desa. Tunggu ora sesat. Lan sambel korek. Langsung ae ya delok keseruan awake dhewe. Ayo. Cek bos, lagune ora tak rasa. Oh, iya, apa rasa ya? Iya. Betul ya. Hilang wae ben cepet. Yuk. Tinggal aku. Eh, yang hilang iki. Wis. Wis. Cah, utangku ngelek. Iya, cacing njur utang ya gede mo. Di mana lu dia plah? Kecamatan aku lewat kok. Di mana ngomamu? Yen meteng ku lah. Oh. Ayo jajan yuk. Wis ayo, aku duwe 2000. Tapi aku orang duit-duit ya, Cah. Jajaknya ya. Oh, alah. Menunggu orang duit-duit. Yuk, saya mangkat. Bos, bos. Nek mangsa, bos. Iya. Ayo, bos. Wah, mantap, Son. Langsung, start. Oke, bos. Siap. Stop. Bos. Apa, mas? Oh, ngopang apa? Gini sih, jatah keamanan. Keamanan apa, ya, mas? Saya kan rasa maling. Orang anak sing perlu diamanke. Dukuwi le maksudku. Lah apa, Mas? Apa ya? Sele, ning kene sele. Tak teko bosku sik. Bos, bos. Apa, Jon? Pesen tok duit ta ya? Kene, kene. Anake, Bos. Apa? Mau bocah takok, Bos. Jadi njaluk duit keamanan apa, Bos? Aku yo bingung, Bos, jawab piye? Eh, alah, Jon, Jon. Saya kore pambek aku pirang tahun, Jon. Yo keamanan jatah preman, Jon. Ono, salena. Oke, Bos, siap. Woi, Ale. Ini pajak keamanan preman sik. Cok, iki preman bisa. Iya, betul. Duit kok gak roe tok nak dijeluk piye, Pak? Lah, ngomong ben ora nduwe duit lah. Mas, aku ora nduwe duit, Cak, Mas. Alah, ngapusi kowe iki. Kene, kene duitnya iki. Ora nduwe ya, Mas. Wah, ora percaya aku. Kene kene. Lah iki duit apa? Ngonek ngomoran di duit. Wae. Aja Mas, Mas, aja Mas. Wah, ora urusan. Aja Mas. Wey. Iki dilengek emakku iki. Ora urusan. Juta iki. Wis ora mulai. Juluk ora. Jalan aku. Oh. Mana ora mulai, mulai. Sukses, Bos. Dede. Iki lho, Bos. Ah, ana peningkatan kowe, Jo. Delok dite piro? Lho kok mar nemen wetok, Jon? Sing dipalake calitan kok. Ya semono tok to, Bos, Bos. Oh, ya wis nanu. Engko goleke mbone. Iya to, Bos. Santai wae, Bos. Ales, ales, ales. Piye iki cah ras kudu, Jon? Kudu dipalake preman kang. Eh, cah. Apa, Son? Aku duwe iki. Mending permane mau dikerjani. Kerjani apa, Son? Ayo. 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 Ora wedi dosa malah wong. Apa? Apa? Ora ora, Mas. Wes ora dhewe. Hei. Tenan lho, gua tak kandek kepakku. Ada ora wedi. Mau kampleng. Tak wedi aku. Ada nang kamu. Ada nang mbahmu san, bayam mbahmu korene san. Tak wedi aku. Berarti ki apa? Preman terkuasa Asia Tenggara. Tak lalap kabeh wargamu. Tak tolong. Tak tolong tolong, Mbak. Duh, kenapa ambil kamu yang mengge-mengge ngono tuh leh? Kayak joyak setan lagi. Anak pak, aku mau dibalik preman yang neng dia karena kayak pak. Duh, preman nggak sing wani malah aneh bapak orang ngerti gue kan aneh ya si paling bodang se Asia Tenggara lagi. Kayak lo pak sih main neng channel sambil korek. Oh alah si Predi kayak toh. Juga sih parah nih orang ngerti gue kan aneh sopong. Bos bos, kayak lo bos, bucarin aneh bos. Ngono, Pak Nono. Sewira ngono kana. Oke, Bos.
Dong apa rene nek? Iki lho Pak Lek melaki aku. Oh, kowe to bocahe. Ditenono kowe. Wandake bosku kowe. Andekno ora wedi, ora ngerti iki Hansip paling sangar se-Asia Tenggara. Bos. Ngapa rene mau kocake ngono kowe? Aku dikamleng Pak e bocahe nek, Bos. Oh, alah Jon, Jon ngono ae kalah. Ora arep bos mek preman terkuat se-Asia Tenggara. Ayo, Pak. Ndi wae? Ayo, Bos. Akrek. Iki lho bos, sing ngamplung aku mau bos. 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 Ampun le, ampun. Lah sakno wis mani malah anakku. Ampun. Iya, lima apa? Tung kita si teh, ulang si teh pleh. Ulang si teh pleh. Iya, udah. Siap. Action. Cacah, kau ngalah. Iya. Cacah yang juru kata lu sedih mau iki. Ibu nengin dia pleh. Aku lewat kecamatan sana sing. Sabtu loh. Kau mau lewat? Aku mau lewat kecamatan sepi orang uang eh. Action. Cacah. Beli ni sih. Action. Bocah, batang kok ngelih? Iya, ini juru batang ini dudimu. Beli nih, cacing yang juru batang itu dudimu. Cacing yang juru batang itu sang, sing, sang. Action. Tapi aku randu duit ya, Cah. Dajak ke yo. Iya, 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 iya. Action, berlaku, belah. Bos, bos. Apa, Cun? Masa tak duit ya? Keren, bos. Mau takut. Tak apa sih? Action. Oke, bos. Siap. Nah. Action. Oke, boleh. Action. Nyawa yang bisa. Action. Alah, orang percaya aku. Enak ini. Oh. Oh. Duit kabe kok. Oh. Wei, wei. Action. Wah, orang percaya aku. Kene. Iki duit apa? Ngomong naik ngomong di duit. Wei, le. Cepat cepat. Akhirnya kabur ya. Action. Wah, tak percaya aku. Ini. Lagi apa? Mau naik jadilah di duit. Wele. Lagi. Acem. Acem beriyo. Apa? Eh? Acem beriyo kan? Wis makan. Tengah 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 wis tau. Bos. Bos yo bos bos. Ngapa brak-brak iki? Blai wong. Blai. Ampun le. Ampun. Rasakno wis mani malah anakku. Ampun le. Beli ne. Bos. Action. Ampun le. Ampun. Ampun. Ayo ya, kapan ngapa? Ayo sik kok. Ora maksud e tok kene, Angel ora kok sedo kono.